Halo rek, suangar sih wani dodolan murah, porsine akeh dan nyoto enak rek. Sajian masakan khas Timur Tengah Afghanistan dan Pakistan sing regone cuma 15.000 oleh wakeh rek. Sing gak kalah murah maneh nang kene ono rotinan serta parata sing gawene lucu diuncal-uncal dilebokno gentong panas ngene rek. Rotinan sakmene gedene 10.000, roti parata yo 10.000 tok. Masih panggone dodolan makanan murah nang kene ku bersih dan luas ono rong lantai rek. Rata-rata wong-wong ngajak keluarga besar serta konco-koncone rek. Di lantai loro nih panggon mangane lebih private ngene, bilik-bilik ngene lho rek. Dijamin nyaman soalnya pasti ber-AC nang kene. Dadi awak melek ning Surabaya golek makanan Timur Tengah khas Pakistan serta Afghanistan sing regone murah porsine nyoto oleh wake sakmene. Apa maneh regone cuman mulai 15.000 rek. Pilihan daging ono ayam, ono kambing, karbo liyane ono rotinan serta roti parata rek. Terus makanan pelengkap liyane ya ono ros kambing single koyo ngene serta berbagai macam makanan olahan ayam. Di kene yo ono sing jenenge chicken kurma, Pakistan dal, Pakistan kir, sampai kema daging cincang. Karena regone murah, aku langsung tuku karo koncoku wakeh koyo ngene rek. Jujur aku kaget sing pertama tak tuku nang kene ku sing jenenge nasi Afghani ayam. Hargane cuma 35.000. Dicampur karo sambel bawang ngene. Wah, ayame enak banget rek, bumbune gurih khas Timur Tengah. Rempah iku dominan tapi nggak seberapa strong ngono lho, mantep banget sih. Terus lanjutin nang kene ono nasi biryani kambing, regone cuma 50.000 termasuk daging kambing sing lembut, cara ngoleh puinter rek, dicampur karo nasi biryani pun tambah semakin nikmat. Lah lek porsi berdua isine mix biryani ayam satu nampan. Dadi olehku nasi Afghani karo nasi biryani, termasuk karo dua ayam potong sing gawede koyo ngene, hargane cuma 80.000 tok. Buati tok sih oleh sakmene akeh iso dimaem gawe 2 orang lho rek. Terus tentunya sing murah maneh ono rotinan serta roti parata. Sing aku kaget ukurane sakmene gedene, cara maneh di blekrek kayak ini cuma 10.000. Cocolane nang kene ono dal, kema karo kerek. Jadi cara mangan roti parata karo rotinane ku dicocol-cocol koyo ngene. Menurutku dengan harga 10.000 terus ditambah aneka macam cocolan koyo ngene tambah lebih nikmat maneh dan sempurna. Mangkane panggon iki ruwami. Ya ono porsi single sing jenenge ros kambing karo chicken kurma rek. Nah, selanjutnya lek gawe minumane ning kene aku tuku sing jenenge leci squash iki suweger banget karo lasi manis, hargane cuma 15.000 wae. Panggon iki ono di kawasan Ampel Surabaya, jenenge BKR Surabaya, di Jalan Kiai Haji Mas Mansur nomor 222 Surabaya. Dadi mulai saiki wong Surabaya lek golek panganan Timur Tengah sing regone murah, porsine akeh dan jaminan enak, langsung mampir omrene sih tak sarano. Dadi gaweanmu kabeh gak usah sen cobaan rene rek gaskan.